Bun. Jenenge wedang jahe gue tolak angin juga kuwi. Wis duwe dhewe kok isih pengen jek ngesuk-ngesuk manten. Gak jarak kok ora dang diinggati. Kok malah diungsepno. Iki tengah jengit manten no. Di mosok nang udan-udanan ya ora wangun. Ora dinyono-nyono terus nang kene ketemu karawitan Noto Laras ya to. Oh nggih alhamdulillah. Jarang lho ya mantenan ki diringi karawitan iki jarang. Jarang banget Pak nek jaman sakniki. Biasane ringkes ning iki ya wah luar biasa Pak Sardi. Kagungan kersa dipur sebadani ya to. Tapi umpami nanggap Noto Laras nggih ringkes kok Pak. Ringkese piye wong semene kae krune kok sing separo panjake wis ra doyan daging. Lah mumuni ku lho. Ki tenan apa ora? Nggih, wong niku carane bose sing separo golek sing cilik-cilik, sing separo sing tuwek tenanan, Pak. Lah tujuane? Nek sing cilik urung mudeng dhuwit, sing tuwek wis ora awas dhuwit. Ben bati. Sing bose? Nggih. Kuwi tenan apa mur
perkiraane sampean? Perkiraan, Pak. Oh niku kuwi Pak Nyokro Bowo sing kleru ya. Nggih, niki lak namung guyon ta mbok kangen kali kadang-kadang noto laras. Nggih. Nika panjake kendang nggih kakak kula dhewe. Nggih niku. Kakak. Apa sing dinyanyekno cah cilik-cilik kae? Pripun? Burung kakak tua. Nggih, tuane tiba mriku tapi. Hinggap di jendela. Sudah ndak mendem apa piye? Guyu yo. Yo sing apik ngono lho, guys. Ya wong guyu kuwi atine seneng ya sak sire to. Urung mesti Pak wong guyu niku dibagi telu. Oh, guyu dibagi telu. Nggih. Okay. Jajal jlentrene. Guyu seneng, guyu seneng. Guyu pantes. Guyu pantes. Guyu ngenyek. Enek to. Nggih. Okay. Aku lagi kurgu iki guyu seneng, guyu pantes, guyu ngenyek. Nek guyu pantes niku ketemu kancane mesem. Guyu pantes ya to. Guyu pantes. Ngono. Ning guyu seneng. Guyu seneng piye? Niku biasane jekakakan los saking senenge ati ya. Nggih, kaya Pak Sudar iki ya. Oh, nek Pak Sudar niku mboten guyu. Guyu apa? Mboten guyu seneng. Ya gak guyu pantes. Niku guyu ngenyek. Guyu ngenyek. Lah ngene. Ha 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 ha. Ha? Lah nek Pak Sudar guyune ha ha kuwi guyu ngenyek. Sing dinyek sapa? Ya aku wong biyen bojone iki ape seneng aku asline Pak. Ning kok tak tolak ngono ae. Mbak Sugi iki? Nggih. Aku apa? Aku ape enggak cara sidono aku sing rugi Pak. Lho, kowe iki aja kegeden rumangsa lho. Nggih, lah cara gandrung bingung e. Lho kok bingung wong karoan ketok wonge kok jenenge Sugi umpama. Ya. Gi mosok nyelukku ngono. Duh wong ayu, Gi. Rene oki, wah kurang mesra. Kurang mesra. Ini ya alhamdulillah niko saged kepanggih nggih. Nggih, alhamdulillah muga-muga kanca-kanca seger waras. Amin, lancar rezekine. Amin. Des, niki pengiringe pun kondur. Wah, wow, alah. Lah ngarepku ki mbok kira apa? Lho, niki pengiring. Pengiring saking dinding. Sing numpak odong-odong dhek wau, Bu. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Niki wonten dawuh saking kepala rombongan. Nggih. Pengiring menika badhe pamit, kowe ngerti apa sebabe? Sebabe napa? Wah, sebabe ngerti. Nek cucuke lampah iki kok lucu. Oh. Iya ta? Nggih. Ya, kira-kira piye? Niki nembe pembukaane wis do wedi. Wis padha mulai. Kita ora kuat guyu seneng, Pak. Heeh, iya. Mergo sungkan ning gone besan kok arep guyu cekakakan mboten. Mula kuwi terus disiki kondur. Nggih. Okay. Engko terus guyune ditutukno nang jero adong-adong. Nggih, piye? Pomo sampean ki melu-melu urun gending apa ya iso? Gending napa? Ya jubone kahanane Bapak Sardi kagungan damel iki to. Wis nggarap ketawang istana negara, Dik. Wah, leh mudur. Mbok saisone. Niku le, ketawang aja dibanding-bandingke niku le. Enten, Pak. Kok subo ketawang is subo kastawa pelok. Saged niku. Piye bisa contone piye? Wong kok ngene. Dibanding-banding ke disaing-saing ke ya mesti kalah. Tak kira cutak deh apane cutuk ya apane gamelan nek kersane merdu ngono lho suara. Tak kira sing angkatanmu pertama iku wong kok tak kira iki yo mijil. Mboten iki sapa? Subo Kastawa Pelok. Wo, Subo Kastawa Pelok cakepane aja dibanding-bandingke. Nggih. Kuwi Subo Kastawa Istana Negara yo. Istana Negara. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke saing-saing ke ya mesti
tiba kalan kalan begegegegegegeg sambel sambel oh ya omong sak kuatku sak muatku mencinta terok sinden-sinden wis wis. Lah bukti nek ngematno aku karo Klomat, Klamat, Klomat, Klamat. Sampane terus roh aku kok kono mbayang napa? Masa aku kok kono ketok kaya jenang, Bu. ternyata ya apik ya. Sebuah kastawa pelok sing aja dibanding-bandingke. Apik sing nembang ya apik. Apik anu kadang-kadang kira pradangku iki nek gak beli malah kaya gambelan ketek. Oh nggih, riyen niku mantan panjak oklek. Ora ngono, nggih. Ngene sebab e iki gedenge apik, mergo sing nyanyi iki rupane kaya anakan ketek. Anakan ketek. Klek tung klek tung. Oh, iso ae lho. Kancaku seneng nek aku sampean lek kaya ketek. Kaya iki ora apa-apa, kaya iki kan ora tenanan to. Umpama contone pripun gandes saiki kaya wong sugih nyatane kowe kaya wong sugih tapi ora sugih tenan to alhamdulillah dereng Pak ya, amin muga dereng muga sugih ya Des amin amin wis pokoke anggere melu bungkus nul terus insyaallah sugih amin muga-muga kabeh lancar soalnya ini kan amin. Bungkus nul niku badhe panen gabah kewatak ora kok bermeme mergo udan kira-kira gabah apa ditum-tumno anak buahe ayo timbang jamur oke okay. Nang taron dhisik niki sami kalih Pak Yadi dinten niki nggih pripun Pak niki. Sardi Pak Sardi nggih niki mergo saking senenge duwe besan teko dinding dinding lah niki sinten mawon tamune Pak Sardi nggih Sardi Pak Sardi ingkang mboten kesoso kondur benjing bakdo ngasar ken wangsul mriki malih mendhet beras mendhet mie mendhet gula sak kuate Bapak Ibu kok apik tenan Pak Sardi nggih hei mikmu kulo dilebokno sik aku ben krungu maksude iki mergo bunga rasane Pak Sardi di pisan kon dinding duwe mantu ganteng nggih sing sakniki tesih lenggah mriki benjing bakdo ngasar ken wangsul mriki malih perlune mendhet lo mendhet mie mendhet beras mendhet mendhet gula mendhet mie mendhet beras sak kuwate nggih sak kuwate Pak sing penting regane cocok terus sing ngoten nggih oh tak kira terus di paring-paring nih kok regane cocok berarti ya kok mulak tuh langkau gue nyangoni cah-cah noto laras piye aku gue ya bingung Des pipon nek gue uang tiga ini biasanya kan bar gawe ini beras kan melayu nanti-nanti enak sih gak melayu urmu beng teng si, apa nih gue? Mi dek mi pak mi saya ini nangkini ya tau gue sesok sing tiga ini kulon lo yang ngalih kulon
mini ini mini kok kok rauh didek dikaya paling mini setelah kono langge kalau yang gumun itu nak kalah tiang buah lewang buah biye gak cari buah ini ngetek no duit tapi ya isek menyang yora apa-apa wih jenenge serawung kok des serawung piye buah kue sampe mek mekar nggo buah yora lelek orang-orang mau orang piye buah kue sampe apal Pancasila saiki hei pokoknya bayar utangan mekar hubungannya apa bayar utangan mekar kok karo Pancasila hubungannya piye hei nek bang nek mek bang kue kon kon maca Pancasila nggih bu nggih lho bu era wong kue yo duwe ngono tibake sami nggih nggih kalian dongo, ya Allah mudahkanlah aku dalam membayar hutang-hutangku ngater nggih Bu nggih. Halah kancaku kabeh iki. Des des. Lah sakniki jamane ngoten, Pak. Nggih penyemangat. Iki nderek ndedonga muga-muga ngantene ndang meteng nggih, Mbak nggih. Nggih. Sampan nek wis menenge mbayang napa? Hei, aja dibayangno saiki. Ora mbayangne kuwi jenenge dadi manten iki seneng. Enggak tapi Mbak nganten iso sepaneng nih Pak. Ya dibur to. Nggih dibur. Aku adik Jomas Manggolo mriki. Niki saged kepangke mbake ceritane pripun Mas? Kanca sekolah. Nggih pengen nelisik. Lah pripun? Awal mula kenal keng HP napa keng kanca? Anu untuk bojo kok HP Pak koyok Shopee modele. Tapi niki liwat Facebook. Facebook. Pancen jodoh kuwi sak wayah-wayah. Ya tur dalane maneka warna. Nggih, sing penting rukun nggih Mbak nggih. Nggih, mugi-mugi enggal-enggal kagungan putra. Amin. Kira-kira putra pisanan ki didamne kagung apa putri? Nggih, pengene di anak lanang apa wedok Mas sing nomor 1. Lanang, Mbak E, nggih Sami. Lah nek Sami kuwi apik jenenge kompak. Kompak, Pak. Aja kaya wong liyane duwe anak ora kompak. Anten, sing kan? Mas manten kagung pengin duwe putra kagung. Nggih. Terus manten putri pengin duwe putra putri. Nggih. Timbang kewan terus diweki bayi sing gedene kaya kancamu kae. Oh, banci niku asal usule ngoten. Iya, mergane duwe penginan ora kompak. Oh nggih nggih nggih. Muga-muga aja nemu lakon sing kaya ngono kuwi ya Pak ya. Ini aku yang gumun kok Des. Pripun? Banci iki ora manak ning nyatane tambah akeh tambah akeh tambah akeh. Nggih, mbok menawa kuwi model anu kok Pak. Piye? Yeah. Banci-banci niku medal sabare corona. Ngono ya. Alhamdulillah berkah corona ngetokno banci-banci sak. Ngoten nggih. Ayo adek mriki kita berdiri semua seneng-seneng. Adik ayo Rene. Mesakno Mas manten kali Mbak manten pun kesel, ayo. Ayo Rene kenalan. Mriki nggih. Nggih. Kene Dik, kene mlebu syuting ya. Nah, aja ndredeg. Engko bengi didelok ning jero TV gambare sampean ya. Iki Cahayu jenenge sapa? Intan, cita-citane napa? Pramugari. Pramugari, nggih. Mboten. Lah sing niki namine sinten? Risma. Risma, cita-citane napa? Pinter, nggih. Sing iki jenenge sapa? Gabah. Gabah? Gabah. Oh, Gabah. Cita-citane napa? Dadi orang sukses. Oh, dadi orang sukses. Kelas piro Mas saiki? Kelas 6. Kelas 6. Sakmene gedene iki kelas 6. Wah, lahun dhisik mbok nek bayi polahe piye? Seger waras ya, Bro ya. Lah saiki jenenge pundi? Ibuke nderek. Endi? Ibu endi? Iki ibuke sampean. Ya ampun. Hebat jenengan, Bu. Niki ndak bar sarapan dombene orea, Bu, kok iso cepet gedhe kaya ngene. Oh, niki pun bakdo. Ibuke ora pati yo lemu lho. Anake iso gedhi-gedhi. Lah iki sapa iki rada ireng iki jenenge sapa cah ganteng Rasya. Heh Rasya. Rasya cita-citane apa? Pengusaha. Pengusaha. Usahane apa Bro? Apa terok bojoku ya pengusaha. Jadi esok anggrape masak ini usaha golek utangan nggone tangga-tanggaku ngono kuwi. Ya lah pengene apa? Usaha sukses. Sukses. Bojoku nek nane ya sukses bakul karat.
sekilo 2000 lumayan kuwi berkat-berkat sisa bancaan dek nane bojoku kulaan beras patang sake digawe karak kabeh kok. Alhamdulillah bojoku wis kaya karak. Kowe kena apa nduk? Kudungu ya. Sik empet ya tara hawane adem. Iya auratem tutupi ora ran apa-apa. Sabar. Jenenge sapa? Imelda. Men ya Allah iki dek kaya bojone kancaku papakane ndek lemu. Imelda cita-citane apa? Ya pinter. Nah, gogo sugih ya nduk. Iki sapa jenenge, Mbak? Irsa. Gak seneng aku, Mbak. Mbok seneng ngono lho, Mbak. Aku ora sampean seneng mosok sampean roh aku ora. Mbak. Aku ambung ah, Mbak. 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 Kowe roh aku nek kaya roh jagongan cai lho kok. Malah kaya ape nyekel pitik aku mbok jak rono rene. Mbak. Yo wis kodo doan. Jenenge sapa? Firsa, cita-citane apa? Dokter, elah sedengan iki jane kelas pira? 8 ya Allah, sik. Polwi kelas pira, Bro? Kelas 2. Yo, 2 SMP, Mbak. Wah, iki dokter hewan apa manusia? Manusia ya. Soben aku tak suntik ning gonem ya. Ya, Mbak ya. Iki lagune senengane apa? Soale kan sampean kudune joget terus masuk ganti baju. Nek ora gelem joget ganti baju, iso ning kudu tak ambung sik ngono. Peraturane ngoten, Mbak. Gak apa-apa ya nggo pengalaman. Nggo pengalaman, Mbak. Ben roh rasane diambung pedet iki piye. Yo, Mbak. Kowe kok nek gedekor kalenan, rene lho, Ren. Ora apa-apa, aku ora apa-apa. Aja neh kok kowe wong bojoku anggar bar tak liwati maca kulhu. Wis ayo kene gak apa-apa. Aku ki pancen aku iki sekilas ketok elek, Mbak, tapi asline nemen ayo. Iso wedi-wedi tenan ta, kaya bojoku pas malam pertama ngono kae dhe. Bojo sampe mlayu turu tritisan kok. Ya sing iki, lagu senengane apa, Bro? Dangdut nggih napa Bu? Biasane napa? Napa? Ayo. Aja Susanti. Aja Susanti. Iya digarap kerawitan ya. Enten Bu lagu Aja Susanti. Enek. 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 Sing. Ayo lompat ngene lho, Dik. Ala. Jalukan Raya Susanti ngene iki terus piye? Wis manut Bu, manut. Manut. Apa aja Raya Susanti ah liyane ah. Bebas Bu, bebas. Bebas nggih. Bebas. Bebas. Ayo mangga mriki. Jangan.
sama. Sedang mabuk dan mendem. Ya Allah. Anu mendem buan. Maaf ya. Ayo lambaikan tangan ke kamera semuanya dadadada. Ayo dadadada. Senyum senyum senyum. Sing ra mesem tak ambung, sing ra mesem tak ambung. Ayo dadadada. Dadadada. Kispe kispe ngene. Wah, ana. Ayo rene lho Dek, iki lho, niki lho. Ayo ayo kispe ayo. Kok kono sik, kok kono sik. Wah. Ayo. Rene tak ambung lho. Kowe wis kudu nguyah lho kuwi. Ndang gage, ayo ndang gage. Terus lak ra tutuk lah iya ndang. Wah, ngene. Iya iya kok wis kudu nguyah tenan lho kowe iki. Karek iki bethok. Wah, ngono lho. Ayo. Ayo ayo yo ben ndang nguyah. Ayo ayo. Pripun? Niki ketingale kan mboten kersa joget. Sampeyan nggo ngarep siji-siji dilebokne. Kula nyuwun lagune numpak sepur jogetan bungasan siji jogetne saiki mlebu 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 sing terakhir kok sampeyan ya yo foto laras. Kudu gelem joget cekeli alon-alon siji-siji. Masuk.
badut Jonegoro. Yen kepingin makmur ojo begang makaryo. Sinten sinten kasembur modal toko benar. Sinten kepingin makmur mas ayo pamitan barek mosok mlebune kula nuwun kok kundure ora pamit nggih sepah nuwun Bapak Sardi sekeluarga kawula saking kru Kuncoro Rupa namung mekaten lan semanten anggenipun ngajijibahan sawu lepat nangi pangapunten monggo kane sesanti jaya-jaya wijayanti Surodirajane krat lebete pangastuti rahayu sami pinanggih nuwun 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 bilahi taufik walhidayah wassalam warahmatullahi wabarakatuh.